Lagun bojo anyar niki mau. Nggih. Nek pantes minangane pamundhul Mas Dito. Nggih. Nggih. Saka kru wong edan wayang. Jalan Raya Papar Pare Kedung Malang. Nggih. Nggih Pak Nur Wahid dan kawan-kawan. Nggih. Nggih, menika ugi saya absen lagi Pak Kangkong. Nggih, dalu. Nggih. Mugi-mugi di RI semakin jaya. Amin. Salam buat sedaya pandir sadi RI Dwi Jelaras Indonesia Channel. Ya. Matur nuwun sangat saking Rindrayanti Depok. Oh, ya. Nyebel lagon Lewung. Wah, ya. Jangan lupa cakret. Cakret. Cukret. Lewat sinten sing ngaturne? Ya, diurune ya, Mas. Nggih, nggih. Gembi sing saka anu. Saka Blitar, Mbak Nilasari. Oh, Mbak Nila, Mbak Nila, Mbak Nila. Oke, oke, oke. Ya, Mbak Nil, gimana Mbak Nil? Nah, ini waranggono sing lagi bobot. Nggih, nggih. Bobot menonton sangang tahun. Mau macam tahun, pengangulan. Nek goyang rasa seser-seser karo nek nyanyi rasa banter-banter kok ndak enak kejadian sinden bayi ning panggung Mas yo. Anu pun kandungane pun pinten ulang? Kok iso sik takon iki lho. Kok jek takon? Lah pinten ulang? Lho, kok jek takon iki lho piye? Bapake kono kok jek takon. Pitu mlaku lho wolu brangkang sama mencolot lho. Kok ketok nek wong lanang ora tanggung jawab, kok etok-etok ora ngerti ning ngarepe masyarakat kono dadi ngene. Heh, gayamu ora ngerti lak iki ki anake kono. Mosok aku ngono ku putok jantung mak. Rumah sampo kowe. Ora nek arep ora ngakoni. Ora ngakoni kowe. Lho, aku apa sadar? Lho, ora sadar. Lho, aku pas mendem lho. Orang pengen kayak resep bisa wis rondo kandungannya wis api ngancik kandungan sangang ulan ini jarak pas isik wolong ulan itu sergepo mangan keong gak bisa mas jadi mengkonsumsi 8 bulan sampai 9 bulan itu sergepo mangan keong kok babarannya so gansan so lancar kok bisa ngono? Kok bisa ngono sih sih lain sergep mangan keong ini pas krosos buka ini ku karek ngabati bayi mesti langsung matuk butuk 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 bucu gue ngono ya metu bayi orang mambu mas napa nih ini lewong? Iya. Siap. Bicara campur sari plus kalau kagem bapak kepala desa soh jajaran perangkat desa Kaliboto BPD, LPMD, saya nipun Karang Tarunai, Bibu PKK, Lujeng Bidak Ketake. Tidak lupa penjelani Bapak Camat Kono Dati. Pak Camat. Kan sore mau lah rapuh tuh mas dong. Iya, Pak Camat. Yo, kau yang apa? Diatur ke lagu ini. Lewong langsung dikawat si Gayen, si Ngerkeng. Oke. Okay. Nah, Lewong gedruk, ya jelas, yuk. Oh,
jeruk. Wis. Dasare sing nabuh nom-nom kabeh. Sigrak-sigrak. Kok dasare saking kanca-kanca panitia niku nyuwun nggon limbuhan padha didawakne sithik. Siap. Mula kantor sadiji punjul nase lumadi limbuhane Mas Do karo Dur Mas Andi. Nggih. Siap. Awake dhewe manut karo sing ngersakne utawa sing nanggal. Lah niku wae. Rakul niku kudu iso ngedoli. Heeh. Arepe sing tumbas pripun awake dhewe kudu iso ngedoli. Heeh. Tur yo nek nilewu yo ora kesuwen wong sampeyan munggah jam 12 sejian. Nggih. Yo sing loro warenggono dijumenengke bareng. Oke. Yo. Supati Mas. Yo, supati. Wiwit ngamati dengan Ayang Anggarsari. Warga Bandung besar PWKD DKC APK di mana pun berada. Harap selalu melibat lebih jelas Indonesia Channel. Tak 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 tak. Sing cilik-cilik ditokne kari dhewe. Kari dhewe. Nek karo kowe cocok iki. Ya kuru padha kuru. Dadi ambung-ambungan iso muni mak kelotak. Wah, ngono mati kok sampe kelotak. Nek ambung-ambungane bolak-balik iso kaya wong anu, iso kaya wong ronda. Tek turu tek tek turu. Maya iki maya. Sisi liyane asmane? Mayang. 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 Oh, Mayang. Saking, saking. Pakai bro. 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 Wah. Wah, kata lah. Anggur poso ke sing tangan ini ya Mayang ini. Lah, kok sakit? Iya. Anggur ini tangan kan suwe lah Mayang. Iya. Aku kangen Mayang. Oh, no. Orang kok Mayang itu orang ini Mayang ini. Iya. Bakal nakal. Kocomu. Begitu Mas Kang ngomong aku kangen Mayang Mbak pengedan ya gak mungkin lagi anakku kok ya lagunya apa Manut? Apa Mbak Wiwi ya Mbak Mayang apa? Ya lagunya apa? Sing musik, sing musik sing musik, sing musik gendane sing apa? Oke lagunya sing enek Mbak Jumang Iman apa? Bosa apa tau? Wes basa mata ya. Basa mata. Basa mata. Cocok. Basa mata. Wek, Di, dalem, ora karo nakal pisan. Jinten. Oh, weh. Mboten kula cak pondo apa. Kowe cak insap. Piye-piye? Aku nek kon ngene iki segah. Aku kelingan bojoku, Mas. Banyak apa bojoku? Sebuah rumah tangga iku nek awake dhewe sadar bahwa tidak ada yang lebih cantik selain ning omah. Kuwi gak arah langgeng. Tapi nek dipercaya koyo ngene iku ora ana wong ayu kejupuk bojoku. Rumah tangga sawet. Contone aku nek mau petuk pesinggir iki ning panggung. Ini aku ning bojoku ning omah. Wah, ora ana wong ayu sakjane bojoku. Awet rumah tanggaku. Aku mulai tanggapan wingi. Lah kok mantanku yo penyanyi, Campursari dhewe trok. Wah, gol panjang ayu. Lah kok sempat Mas Andi. Bu, lho nggih Mbak Dian lah kok aku wah tidak ada yang lebih cantik dari bojoku. Aku langsung mlebu teko omah mlebu kamar blung. Bojoku dasaran karo turu. Tak ingeti. Apa bener Mas Panjen? Bener apa? Lu ayu sini ning dalan timbangane bojoku. Ketan. Ndak ora marai apik. Iya to Mbak Wiwi ya. Ora mau nepel belajar. Aku tasih single pun single apa? Tasih kelan. Single. Sekolah to bocah iki? Nggih, sekolah sing kuliah. Kuliah. Kuliah apa di Surakarta? Mendet apa? Tuk Rantan. Loh, cuma nanti kunangan sing duwe lho nek mendet-mendet. Pas mau mau kok pancen jurusane krawitan. Oh, alah krawitan iso mabuh ra boyo. Iso, mabuh iso dimabuh ya iso. Ya, basa mata. Maka, ajar yo. Yuan, jangan lupa subscribe VLI sukses. Yuan. Kita di sana.
matur nuwun. Nggih. Tak perang sedelok e, Mas, Dok. Siap, siap, Mas. Ketemu nggon gara-gara. Oke, oke. Terus apa? Kalau Wadyabala negara ngasih mondok budalan Buhan Nyandi. Oh iya, pengasing dewa monggo-monggo ngasih nonton ayam-ayam tentem ya, Ger. Ya.